Tolong dibantu ya, tolong dibantu. Bim salah bim jadi apa? Prok prok prok. Ah, hilang toh? Ngono wae kok pamer kowe iki. Kuwi tabunge kuwi ora gawe sulapan ya. Ayo, tolong sebutke kegunaane bumbung kuwi, gawe apa wae? Ngono aku bumbungnya tak gawe nderes, Bu. Ora ta, Bu, nderes? Contongi ning ngomong deres. Menek ra iso ta. Ora masalah ra iso menek ya pasang ning contongmu kuwi. Nderes ilermu. Wis ora usah rebutan contong. Iki iso kegunaane kanggo gawe wong sahur nek poso. Kuwi setuju. Kanggo gawe wong sahur ya kena nek urung tangi balangke. Ani Pin ya apik iki gambari ndas mumet. Ha ta Pin? Gambari. Nah, kaya ngene iki lho, gambari apa menggonmu? Haya, ya dong. Kono aku tak gambari. Wedhus ayam. Alah bocah angger mengo, gambar kupu kok gambar wedhus ayam. Oh, ya dong kupu. Aha. Ehe. O asalale jos. Wanmu ge apa kuwi? Oma lanceng. Aja nyentak kowe. Ora. Ayo ndang dirambungke Ibu Guru meh selak layar, soalnya iki tanggaku mau mati kecepit lawang. Yeay.